ya. Ya. Udah bilah. Sora abatarupa orekat yakumuro Bende peri tenggara kudung malungkong Pret salopret Boyo sawurat Saka kebujan ing prawadya Heo ya. Budak ing prawadya Satria Kuda Wilaha niki kula nyuwun keplakipun. Sas. Kabudayan Jawi jadilane arasa murmakani sedaya siyaga ya jancot makarya kabudayan Jawi jadilane arsa murmakani sedaya siyaga ya jancot makarya Kuda Wilaha yo
yo yo ha e ya ha o he ya ho tas ho Yo. os Ha. os Yo. os hơi hơi Yo. hơi ya Good job, Ilo. hơ ya lo lo tos slow lo lo A, E. ya o Yo, ya. ya o A, E. ho Yo, ya. ya ha o A, E. ya ha o Yo, ya ya. os os hơi hơ ya hơ e e e e e e e e Yo, ya. E, ya. Slow. E, ya. Tos. E, A, he. E, A, he. O, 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 E, A, he. iya, E, A, he. iya, E, A, he. iya. Ya, ha, o, ya. Ya ha o tos hơ a hơ hơ a hơ hơ a hơ yeah. Yo, yo, yo. Check loud, check loud. Oh, yeah. Slow. A, O, yo. A, E. Yo, ya. A, O. Yo. Ya ha tos. Iya, atur posisi. Ya, O. Oh, yeah. Ha e ha e ya e ya e yo. Tutu kondo tutu rupa mong atine dadi tetaline kuyop rukun kadya papindane memelan metono iya oh iya oh iya
hati-hati wong prasaja alos bebudine sabar toraga mati mamang putra lahir lan batine Yo. oh ha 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 Ae. ha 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 Iya. oh ha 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 Ae. oh ah oh just tutu pondo tutu rupa mong atine dadi tetaline guyub rukun setya pepindane bemelan mentono Was jamaklum rahim yen wong urip sapa lan bodene gedhe rina wengi hati-hati wong prasaja alus bebudine sabar ora mati mamang putra lahir lan batine oh ah oh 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 iya ya hoi ya kudu wilah lagi PKS Professional Audio Sound System. ya sikat Mas Bagas hei ngobangi kota sak teruse no
goleki sing tak tresnani kelinci kocol jebul ora ketemu aduh klinciku ojo beto aku terus bali nong Semarang klinciku umus ono kandang hea moko iya oh biak le Bapak ya udah bilang kesenanganku iya iya Surabaya terus nyong Bali mengolon longon nang Bandung ora ketemu terus aku nong Jakarta jebel ora ketemu aduh klinciku ojo beto aku terus bali ning Semarang klinciku ono Jebolane krusak krusu nafsu kasane montang menting rakate akeh aku dhewe sing
kebante. Oh iya. Nyos. Yo. Cik. Thunder. Oh Cek. Oh Yo. Yo. Oh. Sos. Ayo ger. Hey. Yo. Cek. Yeah. Lo. Yeah. Oh lah. Sos. Yo. Yo. Oh say ya. Iya. Iya. Oh.
Oh iya kupu lan satelit sekuterno golan kinjek Ya jos iya jaran teti jaran teti iya alon ker alon ayo terus Ya, oh. Ya, oh. jos lo ya lo kalau ya ha jos jadilan dereng bubar nggih Bu nggih, jadilane nembe lesung. Amun gembujeng niki dereng panas indene mengke riyen. Caritane wayang Jawi. Iya.
ya. Rawana raja arane gawe geger nyolong sinta Anoman cancut tumandang nalengka wis dadi awuh kobong gedhe jroning praja Caritane Hayang Ramayana ing negara Kalengkoti raja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kathah putih Sowan taman sowan taman sing dadi jamune konangan ning krajan antake ning Anoman ora wedi kate Elat-elang alangkoti opong togok pilung mbak-ao padha pating domblong omah gedhek kopong dadi areng dosa moko nangis gereng iya ya Nyun keplokipun. Ya, wis dikeplok entek kodorong. Nggih. Menika ngaturaken wilujeng dalu dhumateng ngarsanipun sedaya warga wonten ing Laladan Harga Mulya nggih Bu nggih wonten ing Gedang Sari menika ingkang sampun dipun lenggahi ugi Bapak Perangkat Desa, Bapak tamu undangan, saha tokoh masyarakat ingkang sampun kersa rawuh wonten ing lapangan menika ngaturaken matur sembah nuwun. Nyinarengi rawuhipun panjenengan ngaturaken sugeng lenggah, sugeng rawuh mbok bilih Bapak Ibu undangan ingkang sampun kasawektaaken pikantuk daharan sarta unjukan
Sumangga angrahapi kanthi Kak Mardu-mardikaning penggalih. Ngapunten nggih Pak kula wonten mriki. Amargi jemek Pak, mengke nek empun asat kula mandhap nggih. Menika lumantar rekan-rekan Kuda Wilaha sinengkuyung ugi wonten Widyawati ingkang mijil saking tlatah Slaga Ima Wonogiri dereng nate palakrama dereng nate kenyonyok priya wonten Diajeng Nurli Hasanah mijil saking tlatah Slaga Ima Wonogiri. Nyuwun keplokipun ya. Mbak Nurli nek mboten dikeploki mboten saged jumeneng Bu. Nggih. Sik kok iso tekan Wonogiri to. Ya. Dalemu ki ngendi to Mbak? Oke. Jane iki ngendi? Kula Nurli saking tlatah Kewangen Pacarjo Semanu. Oh alah Kowe iki Semanu. kok senengane kok saka Wonogiri ya demen aku tekan kene. Lah tak kira ki yo kono jebule ya udu. Mbak jumeneng yuk menika dipun priksani sedaya sutresna budaya dari panitia tadi ngendikane parkirnya dapat 12 juta ya. Apane? Karo pekarangane. Ya Mas Moko kembali hadir. Lama tidak berjumpa denganmu kamu kok tambah kuru. Kurukan daging maksudnya Mas ya. Wah pengerawite enggal sedanten. Isih plastikan. Derek ajaran ya Mas. Setunggal kali lagon pun aturaken lumantar napa ingkang dipun garap. Nur gek semene jagate wak dhewe ra tau melu sepelan lho Nur. Bener mau waya langsung jumenglung aku bablas jebule ora dong. Lah. Oh, semene iki ki intro kabeh ra ditembangke kok ya. Ora Nur. kuwi iki Mas Moko isih anu kurang 20.000. Lah kok iso? Lah le utang kathok wingi. Ojo. Lagunya apa yang sampun dipun garap derek dari teman-teman belakang aja. Lelagon ingkang jumbuh kalian swasana nyinarengi anggenipun gelar potensi budaya festival apa itu? Iki lho, oh wingi to, oh tak kira saiki lah, wingi ora dijak kok aku. Ya, lagunya monggo, monggo. Onje, Bengawan Sore, lumantar rekan-rekan Kuda Wilaha sumangga. Ya. Katuraken sugeng dalu dhumateng ngarsanipun warga Hargomulya Gedang Sari Nurli Hasanah Jarat Bisma. saben ngenteni sliramu wis prasetyo ing janji lan suci ing lahir terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa jos mung bisa ngrekolan jangka
semu cahayu gawe sedih atiku Sei Loh. Oh biake mbah, goyang. Ning pinggire bengawan tansah setya nganteni sliramu eling-eling jamane samono wis tekan pita hakika Pinggiran bengawan saben-saben wong tansah kelingan Wis prasetya ing janji lan suci ing lain terus ing ati Sika Senadyan Hey, manungsa mung bisa ngrekut lan jangka Gusti kang pareng iki lan beksi kita sak derma nglampahi Hup. Sudah. Elok Nur kowe nyanyi iki langsung gelut demite. Nur iki pemersatu bangsa pemecah belah. Bule. Oh itu medeni tenan lho ya. Nggih Mbah sing sareng nggih Mbah. Sudah, Zee. jangan berteman. Bertengkar. Oh, ya, bertengkar. Kowe iki seneng adu-adu ya. Sepinten Mas Moko? Loh kabur jatilane. Lho delah. Neng pinggiring bengawan wayah sore sansaya kelingan kawang-kawang esemu cahayu gawe sedih ing atiku Bengawan sore pelok patet barang. Apa barang-barang iki mau? Iki nadane iki jane penak lho, Rod. Soale kowe kulino laras A. Oh apa ya? Kulinone laras Aku kan A. melu best to, ndereke Mas Yusuf ngono kuwi. Yusuf sapa? Yusuf Mendrel. Bantel kan berarti. Oh ya, sampun Mas Bengawan sore. Walah Nur lagune wis ditulis Mas Moko ki kok Ya ya malah kepenak ngomongi aku to Mas. Wo ora entuk ndelok. Ora apa-apa malah seneng aku nek diatur ngene iki dadi rasa kokean mikir. Ya nek iso nek ora iso. Ak dhewe to? Heeh. Yo lagune sing aku ora iso. Mbak Bile ngersake lelagon samangke ngendikake mawon. Saged mboten saged. Siap ora siap ya dipinangkani ya. Lah kok nek njaluk status-status kalau memang masalah. cocok bisa datang ke rumah. Dor, yo lah nek kowe iki nek cocok dinggo pakan nggih Pak ya. Nek ngados nuli ngaten iki cocoke dinggo damen. Maksudmu apa to, Rod? Ya maksudnya sesuk sedilone iki wak dhewe ora petuk. Nyepen aku tak padekke sapi. Tanggal 6 kowe wis dibeleh. Serah. Kenter ya. Lelakon salajengipun menapa Mas napa dipun kelongi riyen kula nderek. Ya.
Mas Moko lagunya apa ingkang sampun dipun garap lumantar rekan-rekan derek mawon. Oke. Oh ditarik dulu, oke. Ditarik dulu, ya. Oke. Lah kayak sedo taren ya kayak linggo sing ya. ngombe wedang. 3, Tujuh, 2, wilaha. 1. Iya. Kondur. Wah, jedek kita diskara. Jarang diskara lho. Sokle. Itu namanya sokle. Tolak bala ing sekolah dosa popo hangrake tata sesati kanggo srana deni rasung pamuji hamba minta murenugraha yang miti Hei ya, kondur. Yuk, yuk. Hei ya. Hantune metu enek semuk bumi. Ngamuk.
ojo ngati keri suka-suka kanggo ngelepur ati prawisata mojo mudik gembira Nuswantara uga manca negara kabeh wae sing kakung lan sing putri parang tripes kae wis ganti gunung-gunung sinawan katon asri waya sore gawe tentrem ning ati. Iya. Kontur mas. Salah dalan. Jos. Ya oh alah jas Yo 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 yo. Yo ya sembuh. Ya. Yo.
Mundur. Ha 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 oh. Oh, das. Telone telo madu digoreng ra ngentekke lenga. Sewangane nggih wonten, Bu. Yo. Oke. Ya. Oh. Ya. Hoi. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuja. Becak, becak, tolong bawa saya. Duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, bagaikan tak berhenti. Becak, becak, jalan hati-hati. Yo, ayo Mas Tato. Hey, hey, ya, ya. Jos. Beri
beri jalan ya. Ya demit kupu-kupu. Nak ucap hello pergi kau melambai. Jas. Harimau. Ya, pun paringi tepuk tangan. Ya, matur sembah nuwun. Tepuk tangan panjenengan adalah semangat kami ya. Ngaturaken matur sembah nuwun dumateng ngarsanipun warga masyarakat wonten ing Laladan Hargomulyo.